kok nengaran wis resik iki sing ngresiki sapa iki? Lah, Pak, Pak. Kok ya sampean tega ninggal aku to, Pak, Pak? Aku dongakno ya, Pak. Anakmu wedok loro. Iso njunjung jenenging wong tuwa. Sing penting iki saiki diparingi selamat Bagaswara sehat walafiat ya, Pak. Sampean ya tak dongake iso nderek ana ngersaning Gusti Kang Murbeng dumadi ya, Pak ya. Aku jane sih kangen lho, Pak, karo sampean. Mbokmu. Apa iki mau ora ana wong? Aja bingung. Pak, aku bojomu. Loh, Pak. Oh. Sampean kok aku ngimpi meneh apa ya? Ora. Aduh, loro iki. Aku aduh, piye iki? Pak, sampean kok dadi sampean ning endi, Pak? Waduh, aku neng kene kesiksa. Siksa piye, Pak? Urip rekoso. Lah kok iso kaya ngono kepiye, Pak? Lah aku ora iso nulungi sampean lho, Pak. Oh, ah, mbokmu, mbokmu. Iso nek kowe niat tulung aku, mbokmu. Kowe ning kono kerasan to, Pak? Ora kerasan ning neng kene mek ngenteke kontrakane kok aku. Mbok nek ora kerasan bali neh bae, Pak. Wong aku ya sih seneng karo sampean kok, Pak. Lali dalane aku wis dicor kabeh. Aku ya sorry ya Pak, sampean lunga aku ora nyangoni sampean, Pak. Ora tak kei duit ndak mben ya Pak ya. Iki ana kabar sing gegirisi. Apa, Pak? Kowe sak anakmu bakal ditumpes kelor. Eh? Setok ngomong amung ki aja gedhe-gedhe to, Pak. Kok di kelor piye aku salah apa? Mergo wong telu kuwi dadi pengawak sial utawa kena disebut gotong mayit. Eh, gotong mayit? Heeh. Waduh lah. Terus piye Pak kuwi supaya awake dhewe so aku karo anakku kalis kok sambe kala piye, Pak? Syarate mung siji. Syarate apa, Pak? Ning iso-iso ditulung ta, Pak? Iso diwiradati. Wiradati piye? Apa? Diruat. Ora ruwat iki. Cara kuno kuwi jaman kolonial. Saiki ruwatane modal jaman milenial. Heeh. Uh-uh. Syarate mung siji, anakmu renggani. Uh-uh. Rabekno karo si Bugang. Pulung Sari rabekno karo si Jolembung. Pak. Sik, aku kurang cetha kuwi lho ngomong piye kurang cetha aku, Pak. Renggani rabekno karo Bugang. Bugang, Pulung Sari rabekno karo Jolembung. Aduh, aduh, Pak. Mbok yo liyane, Pak. Aku ki arep tuwa ora Bugang ya rada nek, Pak. Mesake anakmu, Pak. Ya kuwi srana kok. Jur kowe ya aja ijen. Piye aku, Pak? Adone nek anakmu ki mesake aja, Pak, mbok liyane wae, Pak. Weh, kandhane liyane wis diborong wingenane kok. Terus piye kuwi, Pak? Waduh. Ya ming kuwi syarate. Jur kowe rabia entuk Pak Lurah. Eh? Entuk Pak Lurah. Aku. Heeh. Entuk Pak Lurah. Ya nek aku ngono gelem-gelem bae ning kono gelem ora, Pak? Engko tak seranane saka kene. Ngono ya, Pak ya. Heeh. Ning sampean ya tega. Sampean ya seneng nek aku dadi bojone Pak Lurah. Kowe menane sing ngayomi. Pak Lurah kae miturut netone. Heeh. Calone uripe kepenak munggah pangkate. Oh. Ya. Wah, ngene uripku saya kepenak ya, Pak ya. Heeh. Ya wis lah, ora apa-apa. Anakmu
entuk karo batur-baturku ora apa-apa wis, sing penting aku iso rabi karo Pak Lurah ngono ya Pak ya. Heeh. Ya, ya wis nek ngono iki aku ndang ningkah ya Pak ya. Iya, matur nuwun ya Pak ya. Iya. Wis ngati-ati sampean sing kepenak ya Pak. Iya. Bye bye. Iya. Yes. Gak, mikat neng sih cakimu. Gak, konrah. Piye kak, piye sukses. Weh tadi deh. Kok eh jaluk lu belum apa-apa sukses tenan or. Nah. Piye ki, piye ki. Mbok Rondo tak wangsit. Nek ora manut aku tumpes kelor. Terus sarate Renggani kudu rabe karo Bugang, Pulung Sari karo Jolembung. Wah, cocok. Cocok. Lah aku, ah sampean ngepek mbokne. Sutradarane sapa ijolan bae? Oh, kaya sandal ijol-ijolan piye? Iki aku langsung mungku-mungku ya, Pak. Mbok omong iki mau. Ngombe atimu. Wah, ora teler kok ngombe atimu. Aku mungku. Saya ora ngerti Pak Lurah. Pripun? Sing jenenge Mbok Rondo niku duweni wahyu, wahyu. Sing saktenane ibarate kuwi mutu ora sing durung gegosok. Niku jodone kalih wong sing duweni kelungguhan. Aja demang, aja bekel ning lurah miturut primbon. Weh, lah terus ning kono nek dadi karo aku. Terus aku dadi apa bar lurah? Lah lurah camat to. Wah, nggih niku. Cocok niku, Pak. Kacake apa akeh? Lho, kata camat niku ora suwe jenengan. Terus ora tinggal raksasi tok. Ora. Udakara karo tengah tahun munggah malih. Oh. Dadi apa? Bayi. Ulu-ulu mlebu kraton. Oh, iya iya iya. Kalengganten kraton. Iya iya. Cocok niku, Pak. Cocok niku. Ning memang kudu prihatin sampean. Prihatine? Ngedepi wong kaya ngoten niku kudu siaga. Siagane nek ora cucuk undak-undakane blonjo, bengkoke ora cucuk. Lah engko tunggu ning skincare entek malah tombok aku pilih lurah nunggu blonjone. Mboten enten skincare ten medicare barang ento. Sabun. Lah nggih wong sampean pun sakniki kuwi nek ana sandangan nganggo sandangan sing apik-apik tak temokke Renggani Pulung Sari. Cocok. Ya tak tambahin nyanyi. Eh tambahin eh tambah ke. Lah kowe wis ngeki mau wis ora. Iki ya tambah meneh. Lah kowe ora duwe lho Pak. Aku cepet dadi camat coklat amplopku. Oh, piye beda dhewe to? Coklat. Coklat ku jenenge rong amplop nek coklat niku. Dur tak balekke. Pun dilih lho. Ya. Aku ora ono. Rono. Cakine ngendi kok ya kawit cilik senengane delikan kaya ngono lho mengko yen Mbak Yune sing delik bocahe nesu-nesu. Pulung Sari. Ana ngendi ta? Mbok yo aja delik ngono kuwi lho senengane kok ya delikan ta? Nduk. Neng ngendi
Apa ya ndelik ning nggon wit-witan kaya ngene ta? Ora ana. Nduk. Ulung sari. Ya. Bocah ki jan. Kok ya senengane delikan lho gawe bingung Mbak Yune bae. Yo ben seneng to Mbak Yu. Mosok ora entuk dolanan. Yo delikan ki yo dhisik jaman cilik apa yo gede-gede kaya ngene arep delikan lho. Lah awake dhewe ki apa wis gede to? Piye? Awake dhewe ki wis gede. Ora. Aku kok ora krasa nek mundak gede yo yo. Ora kok seger. Lah yo ngene iki jenenge memel. Lah iya. Mbak Yu. Piye? Nek Mbak Yu mau kondok, nek awake dhewe iki wis mundak gedhe. Wis akhire dewasa ngono patek sih. Iya. Heeh. Lah, aku saiki pengen takok. Takono, Nduk, Cahayu, kegandengan kaya yang-yangan piye? Ndang takon Mbak Cahayu. Lha aku jare kesayanganmu. Iya, iya. Gandengan ra oleh tak tinggal. Aja galak-galak lho karo Mbak Yune kok. Jare pengene raket ora pengen adu-adu karo adine. Ayo matur piye? Lah iya. Aku ki pengen takok nek awake dhewe ki wis gedhe, lak mestine Mbak Yu ki lak duwe kelo pengenan. Iya. Karo priyo ngono lho. Ngene lho. Pacangan ngono. Iya. Nek umpama lho, wong umpama iki kena bali to. Nek duwe pacangan ngono, pengene sing kepiye? Kur wong lanang e, Nduk. Marai loro ati, Nduk. Apa iya to? Wes tahu berarti. Ya dhisik kae sak suwene. Karo Mardi kae lho. Mardi sing dodol pitik kuwi. Kok yo gelem apa pitik kok. Ora mung dodol kae juragan. Oh juragan. Ya sak suwene Mardi gandeng karo sapa kae? Aku dadi sakit hati kok. Terus trauma ngono. Trauma gak aku wegah cedak karo wong lanang. Lah aku rung tau yo. Aku kok kepengen yo. Ya dicoba. Aku umpamane apa kepengen seneng karo sing jenenge priya ngono. Wong lanang ngono kuwi. Piye pengene sing kaya apa? Aku ki pengene ya sing gedhe dhuwur. Ya. Bagus, kulite putih ngono kuwi. Ning lah yen ra ngambah lemah piye? Piye to kok ra ngambah lemah? Disini menungso ki karo menungso, masa menungso karo lelembut. Ora gojekan to, Nduk. Kecile ya. Iki kok kat mau ibu ora katon ya? Iya ibu tindak ngendi ya? Ora dipamiti ta? Ora ki. Lah iya. Duh, wis. Lah ibuke dhewe ki senengane moro-moro ngilang ngono kuwi. Lah iya ta. Loh. Simpel ya ampun. Suwe banget ra ndang kondor-kondor tambah aku mbok tinggal sedilite kangen. Iki mumet lho ya aku. Aja. Aja tidak mubeng-mubeng, mbak migrainnya kumat lho. Mbak. Kok mbak? Iya aku, rada ngano ya moncer sidik ini raiku ya. Hoi, semelorot ya mbak. Rak beda karo biasanya ngano ya tanah. Aku biasanya raiku ke melumpuh ngano. Hoi, kisah kemepiar nih. Iya lah, anda nih. Nanti ambiar kabe. Mergo rasaku ki, sekon jero ki, apa ya auraku ki njur metu ngono lho. Saking senenge ngatiku ngono. Lah mergo ngopo? Tak kandani Nduk Rene ya, Nduk. Tak kandani. Sing jenenge wong urip, ya to. Kuwi kadang-kadang sok uripe iki kepenak ning kadang-kadang yang ngrekoso. Ya ra. Ning iki awake dhewe kepenak sak teruse. Mesti bakal slamet kowe sak anak-anakmu besok. Aku simbok pulung sari bakal kepenak bakal selamat. Sesuk nek kowe duwe anak, sak anak turunmu ki selamat kabeh tak kandhani. Malah medeni kaya kebo kae lho, Mbok. Kebo kiai selamat. Kuwi wudu ya. Tegese iki selamat, ayem tentrem bahagia mulya. Oh, kaya ngono lha carane piye, Mbok? Nah, iki ngene. Aku kira bar
anu ning kuburan, aku pamit niliki bapakmu ta. Nah. Wong nek arep bejo, iki mau bapakmu kuwi mangsit aku. Mangsit bapak. Eh? Mangsit. Ayu kok budek ta kowe iki? Apa to, Mbok? Wangsit. Oh, wangsit. Wangsit. Bapak iki sedo lho, Mbok. Iya, sedo ning ana suarane lho, Nok. Kowe iki cetok banget suarane. Suarane bapak. Heeh. Kuwi meneh ngene iki. Dok. Iki arep ana dahuru. Arep ana pagebluk. Ngono kuwi. Ning bisane kowe slamet kabeh sak keluargamu, sak turun-turunmu. Iki ana tebusane. Tebusane apa, Pak? Supaya slamet aku ngono to. Nah, elah, aku njur malah aku dadi wedi ya, Mbok. Aku lho wedi kok sing Mbok malah bungah piye to? Lha kok piye to? Piye? Sesenyur dadi mantan wong telu dadi mantan kabeh. Eh, piye? Kok iso wong telu dadi mantan iki piye? Mantan ndek. Kok yo pas karo kepengenanku, Mbok, aku malah dirarasan karo Mbak. Sing Mbok. Yeah. Aku si Mbok Pulong Sari dadi manten ngono. Mbok yo nyawang umur to, Mbok. Mbok. Nyawang umur piye? Nek lah si Mbok ki wis dijiwit wae wis tekan ngendi-endi lho apa ya arep rabi meneh. Lah ora mergo kuwi lho. Lah piye? Nyatan iki wangsite bapakmu. Aku dhewe mau sajroning saka kuburan tekan ngomah iki mah aku ya mikir, waduh, aku nek duwe bojo meneh, njer aku nek bengi piye ya? Mbok. Mbak, apa yo cek kuat? Nah, kuwi aku dhewe ya terus aku gayaku piye? Mbok iki si mbok iki malah yo dagelan iki. Dagelan kepen aku ngiting prinjing ya rumangsamu. Bapakmu niku koyo ngono kae aku njur nyes-nyes-nyes ngono kuwi. Bayang aku ki njur sing ora-ora cek. Yo, nek ngono gek awake dhewe gek ning skincare yo, Mbok. Dandan ayu luluran sik luluran ora apa-apa. Eh? Lah njer karo sapa yang dadi manten? Wong yo pasangan wae yo rong duwe lho, Mbok. Iki wis digoleke jodho karo Mbok. Digoleke kandhani rene sapa? Aduh, jantenan. Bagus mesti. Bagus. Ya perkara bagus ora iki nek jenenge wis jodho ra ya. Ora kudu bagus. Aku nek arep ngomong iki karo ndredeg-ndredeg piye ngono lho, Nak. Banjur piye, Mbok? Aku njur mbayangke terus. Aduh, aku isin aku. Mbak, aku ya melu isin. Aku pengen prungokke yo sapa? Anu. Aduh. Mbak. Ayo to, Mbok. Ora kok aduh. Aku wegah lho nek balen karo Mardi kae aku 5 tahun ora di bojo ki jar aku kok entuk wangsit kaya ngono ki seneng-seneng rodok piye ngono lho ayo ndang sapa iki wis sesuk ndang turu lho ya nek bengi lho iya ning ojo cedak-cedak kamarku ojo karo simbok lho ya ora aku tak ning njaba ning latar ya wis sapa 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 to mbok marahi ngene ya aku sing jelas wangsite iki aku kon dadi bojone Pak Lurah. Pak Lurah. Seneng ora? Gagah gedhe dhuwur bagus. Iya ra? Seneng ora nek kaya ngono kuwi wis enom lho. Aku Mbok. Kuwi lak ya patute karo aku to, Mbok. Karo aku wae kowe ngono aku semburu karo kowe engko. Kuwi bapakmu ya. Lah wong ya urung dadi. Lah saiki ayo gelem. Kok njur anak. Lah wong ya urung dadi. Mbok, piye to, Mbok? Ya kok sik ora. Sing sare, Mbok, sare. Terus. Ngene iki. Mbak, jangan ditutupi, nek sing ditutupi, Mbok, ngendikane ditutupi. Kuwi mangu to. Aku karo Pak Lurah Baroto. Bagus. Gede dhuwur putih kaya bayanganku kuwi. Ya piyane nyah-nyah kaya ngono lho. Ya Allah. Nek dinti disangoni ya, Mbok. Oh, lah. Piye to? Terus iki ngerti aku ora dedet ya ditimbali kok ya seneng. Iki aku ya terus kowe nak. Aku kowe anake. Anake. Kowe anakku dadi jodhoke karo sing jenenge Bogang. Kok piye? Pembantumu.
tapi ora ada-ada kan iya toh. Bogang ki lak ya bature dhewe. Lah iya. Ora usah golek ada-ada kok cepet kabeh. Sik, Mbok. Sampean lak etok bagus gede dhuwur ya toh. Sugih lurah. Iya. Bareng Mbak kok ya njut, Bu. Bareng gane kok kon karo babu iki piye toh? Iki wangsit lho iki. Wangsite bapakmu lho iki. Wangsit ya. Lho, kowe entuk si Bogang. Terus kowe nak aku. Aja seneng sih. Kowe entuk jolembung. Piye? Piye? Apa ora mantep apa nak? Eh, kepiye? Wis kene aja nganggo dom bundel nek karo jolembung. Lho kok iso? Kecacak ngembes. Bunga, Nduk, bunga. Lah jolembung ya tunggale Bogang kuwi mau, Mbok, kok diwenehne ora, Mbok? Ki wangsite bapak ki luput kuwi. Luput. Luput kepiye? Lah apa ya ana iki ra luput ya? Apa ya ana wong ya anake dipakake karo bangsa-bangsa kaya ngono. Ora dipakake dijodhokke, Nduk. Mbok dipakake padake opo? Ki yo nyet bener ya. Ora kudu gagas rupa. Ora kudu bondo. Nek yo ora ngono-ngono banget to, Mbok. Iki wangsit, wangsit. Aja diwantai. Kita iki awake lemak tok lho. Dipiyet lho, kuwi ngentek-ngentek keraget tenan lho, Mbok. Ora apa-apa. Malah rasa tuku kasur. Ngono. Wis pokoke iki wangsite bapakmu, kowe kudu ngladeni. Nek ora, awake dhewe arep ditumpes kelor. Milih ndi? Ngono wae. Lho iki kudu gelem, ora gelem. Piye, Nduk? Lha piye wangsit alasane wangsit, wangsit. Ora alasan ya, iki tenan kok. Ora ngapusi kok. Iki kowe kudu gelem, pokoke ora gelem wis cilaka. Piye? Aku mending cilaka aku, gah aku. Lho, ya kepiye ta iki? Lah wis lah wong rabi ora ya padha cilaka. Ora iki mbok si anune ndi iki? Tak tarine. Le, Gang. Gang. Lah, kuwi jodohmu. Wong. Mbak Yu. Yo, mundak cemlorot sae. Bogang. Kuwi ki arek ketoprak ning ndi e? Loh. Ah, pripun ta jenengan semi lodrok ngeten iki? Oh. Lah kok bagus ora jamak lho. Kadane kula niku ne bajet bagus nggih ngeten iki klewat. Ya ampun. Mbok ki piye ae sampe dak bagus. Elak tenan iki bae kowe. Pripun Mbok Doro lho? Anu iki anakku. Nggih. Tak pasrahke kowe. Alah mbok nggih. Si nganu Renggani. Nggih. Pulung Sari iki si adimu nanti? Wonten wingking. Iki ya mau-maune piye lho. Kuning kuning wong janggu. Iki nyanyi apa? Biar kae gandrung. Oh, tak gandrung. Wis dandan manten bareng. Niki kok capo monyet po, itu isewan siji tok. Nggih, didum niki jerone kula jabone. Ngono dadak kok aman. Ya ora apa-apa wong dadi manten kok kowe iki. Piye iki? Lah ya sing mbok iki lho. Ono lho mbak iki. Lah iya to. Aku iki wae wis ora apa-apa. Loh, wanita ipati nduk iki. Tenan, aku ning omah ora duwe kaya ngono ya ora mbok. Ora kena. Nek sampean milih iki kena hukum kurungan. Kurungan tidak pada tidak untuk peruntukannya. Itu untuknya ya ini. Kowe tak kei citrakso citraksi. Sing aku kok iso citrakso citraksi. Ora apa-apa sing penting itu. Iki pangkat. Estu niki Pak D. Wis pun beres. Camat rong sasi BI. Cedak sing mbok wae. Nyocok niku. Kene lho. Apa mek ngetoprak semengi ta mbok pentil lah. Ya kuwi sedak kae. Iki jane nek nglirik ya Demes lho. Demes lah kok Demes? Oh lho iki lho ning kene dekek sak rayo. Kok iso? Maksude pipine kene lho. Sayang sini sayang. Sayang topo. Lho.
Piye maksudnya? Maksudnya piye iki maksudnya? Ora mulih apa piye? Sing apik tau kowe iki kok. Lah wong Pak bengok-bengok. Pangsite iki jelas nek aku dawuh ibumu Mbok Rondo, nek aku ki dadi bojo. Nah, nyeluk sayang wegah. Lah iya. Wong tak kandhani kok. Sayang kuwi nyeluk kuwi apa? Beb. Bebek apa piye? Yo ngapet to yo. Kowe nyeluk kuwi sapa? Loh. Halo Besti. Nah. Niki, orang lirik wae. Kaya nglirik. Ah, wis. Mulai sip niku. Pripun penggalih pripun? Ngrejekeni. Kula nggih deg-degane. Tenanan lho. Pangkat, pangkat. Anu, mangke nganu nggih. Nek ampun kremet tangan kula lho mangke. Ya. Kalau wau wonten wingking dalam mireng nek bengi piye nek bengi piye nek sak. Sulang gerata. Niki surung kowe kok domblong wae. Malah kaya ditanggapke ketoprak. Lah aku ki gumun kok kami tenggengen kowe. Beten Pak Lurah. Nggih. Mengke nek budal ya betoto yo petak mawon. Ngopo? Kagem napa? Duh, mengke dak kena susu kadaluarsa. Anu ya. Piye kemen piye? Anu niki mengke nek teng dalan ngoten lho. Kena susu kedaluwarsa. Nggih. Ngawur wae ora diombe mengko dolan. Wah, wah kejak godhek. Pas niki lakone ketoprak plus. Pas e pripun? Niki judule wau kan surung luntung dudut katut to. Nggih, pas niki. Ning tenan opo ra iki? Oh, pangkat, pangkat. Dicoba sik opo? Pun boster dereng. Dereng. Wah, poster riyen. Niku menjaga imun tubuh. Oh. Harus kecegah kali. Justru kalau lebih tahan lagi keempat kali. Mbok jenengan ngombe sianida ora apa-apa. Pak Lurah. Nadyan aku wis lingsir yuswaku. Ning aku isih mampu ngadeni solahmu Kang Mas. Nyai. Yai Pulong Sari. Ah, Pulong Sari apa? Beb, ketopun kakang mengkoyak. Karena gue dati siji, kutek. Orang itu. Yang apa? Orang, ada pelpun yang wilayahku, orang itu. Mbah, Niki stop. Mbah! Enaman ngundang Mbah. Niki stoknya mau bagus, entek toh. Duk, sing jenenge rupa iki ming kesik. Betul. Sing penting senajan kasinge elek. Elek. Sing penting sinyale. Ya. Meneng wae mergo bagus kuwi inner beauty. Iya. Mutus konjero, wicaksana, digdaya, nyawiji, greget, sengguh ora mingkuh. Oh, iya. Ming iki karo kuwi. Lah, nek digdayane aku ngerti. Iki tatune kebat gudhek sedaya to maksude digdaya. Niki kok jejeg kula. Jamune gudhek ngisor niki. Dede niki jejeg gudhek. Patek. Patek. Sing penting ki beautiful, Nduk. Iya. Iya to. Yes. You are beautiful. Beautiful. Aku cantik-cantik dengan dirimu. Lah itu kaya ngono yo yo. Iki kuwe jodoh karo iki. Manut kowe. Manut ta wis pokoke. Wis. Ya. Mengko. Manut ta, Dik. Iki kowe rekso tenanan ora lho. Tenang pun. Pun niku jodone. Kulo ndelok garis bokong semen niku salone camat. Nek ijolan aku wis dadi ulu-ulu serapopo wis. Oh, jangan begitu. Peroleh. Tidak untuk peruntukannya. Wangsite ngoten iki, wangsite. Nggih, niki wae nika sampean rentuk. Wong mau cukai mau dipindah saka aning B ora entuk sakniki bojo. Lebih parah itu. Ning Bu Rondo kuwi apa ya kersa urung karupan lho tarinen sik. Pripun Mbok Rondo kira-kira atine srek napa mboten? Lho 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 lho. Lho, kepiye to? Wong kaya ngene tak dikelari. Mbok saiki ningkah ngono wae wis. Ora apa-apa. Sakniki. Nggih sakniki pun dindangke nasib enak anu apa naib. Naib. Naibnya lagi bayan. Naib kok bayan kok iki. Cek itu.
Nah, saiki iki dirampungke wong telu. Mantan telu. Nduk. Seneng aku. Aduh. Nduk. Lho iki opo iki? Buh, lho. Regani. Lho. Tolong sari. Ayo dadi mantan, Nak. Lho, kene mburi. Nang ndi iki? Lho, oh, wis siap bubuk iki soalnya. Ayo disusul, Bro. Aku pelot patute dhewe. Eh, iki gara-gara kowe MC. Iki mau mbok kapake anakku kok dadi lunga. Sumpah dereng kula napak-napake nggih. Lah iki mau nyatane mau tak ajak omong sedherek kok njer lunga kabeh. Goe. Eh, goleki. Iya. Oke. Oke. Ayo goe. Ayo goe. Kudu nganti ketemu lho ya. Iya. Sik, D. Ayo tak kowe ya melu ta. Kok melu ra? Kula dereke. Pokoke goleki anake. Goleki. Apa jare? Dang tadi mantan kok pada kewe gandeng gandeng oh iya